kula nate ajeng diparingi dhuwit sak rong karo. Tong wingking niki, nggih. Mase niku pirang-pirang peti. Tapi asal kula purun ngrencangi ngempuri bajul putih teng gedung lolah niku. Kebetulan purun, Mbah, disukani terus sak karung wali mas kok. Lah niku nek masae nek kula purun metil nggih diparingke. Lah sing tasir kan ngeten, nek dhuwit rong karung niku nek diparingke kula karepe kula, keinginane kula nggih. Nggih. Tak sedakone wong-wong ngoten niku dingge yatim piatu nggih mbangun musala masjid wong sing ora mampu-mampu ngoten niku. Mboten kula pangan dhewe mboten, tujuane kula kan ngoten. Lah tapi jare njok kon Mbak kon ngiwangi gempuri kok. Saya itu atusan-atusan niku rong blereng. Lho. Lah sing wingine kula ritual teng wingking niku. Petine mbok tak meten-meten, mbok tak angkat. Lah sing tak jare ritual niku jerit. Yang tenusine nang ngendi? Emas kok. Emas nggih. Walalalah, Mak. Terus yang pertama nggih. Mbah, kadang setan ngonton niku kan saged ngimbo menungso, Mbah, nggih. Nggih, saged. Ngonton niku nek misale ngimbo menungso, Mbah. Nggih. Terus nyukani nopo ngonton niku nggih lah. Sagede niki sing bedakaken menungso asli kalau setan niku pripun, Mbah? Caranipun ngene niku. Nek kula bayangane beda. Awone nggih beda. Ngoten nggih. Nggih. Kula nate ngresiki griya niku rina mawon antar poco ngene. Kula mertamu niku langsung disuguhi sate niku nate. Pak niki mari kesel monggo satene dipadang. Nggih, nggih. Mah, sate apa iki? Sate ayam, Pak. Ora sudi. Setan kok di sate ya. Niku sering. Kula nate ajeng diparingi dhuwit sak rong karo. Tong wingking niki, nggih. Mase niku pirang-pirang peti. Tapi asal kula purun ngrencangi ngempuri bajul putih teng gedung lolah niku. Bajul putih nggih napa Mbak bajul putih? Bajul putih niku jaman riyen disabdake dicencang wong Palangan nggih. Lah niku jengben nek upama bajul putih niku jengkur wong Palangan sing dadi korban. Lah kula kan jengkuri teng mriku mah wong lan jengkuri. Saya to niku mesti kan teng kula bajul putih niku. Sampeyan ten. Pasien jenengan simpen iki. Tesik ngalasan iki. Tapi mboten teng mriki. Kata biasanya kita betop biasanya, tapi mungkin tak salah teng beriku, teng lebet beriku, niki buat nanti nih. Biasanya tak betop teng beriki bet biasanya, niki buat nanti. Enten mesti kan bajul putih niku. Niku yang ketiangnya medial. Jadi kan kebetulan purun Mbah disukani terus sak karung wali mas kok. Lah niku nek mas ae nek kula purun metil nggih diparingke. Lah sing tasir kan ngeten, nek dhuwit rong karung niku nek diparingke kula karepe kula, keinginane kula nggih. Nggih. Tak sedakone wong-wong ngoten niku dingge yatim piatu, nggih mbangun musala masjid wong sing ora mampu-mampu ngoten niku. Mboten kula pangan dhewe mboten, tujuane kula kan ngoten. Lah tapi jare njok kon Mbak kon ngiwangi gempuri kok. Saya itu atusan-atusan niku rong blereng. Lho. Lah sing wingine kula ritual teng wingking niku. Petine mbok tak meten-meten, mbok tak angkat. Lah sing tak jare ritual iku jerit. Yang tenusine nopo? Yang asri. Emas kok. Emas nggih. Walalalah, Mak. Terus sing pertama nggih. Dugi piyambak niku nopo? Mboten wong niku nang kula takil. Lah kula niku udo sila niku mau gluni rak ngene. Kula diuserke kados enten mejane teng isor weng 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 weng. Hah, cekat ya tobyok kene mlayure, tobyok kene mlayure. Tak kecekel niku. Alhamdulillah kena tak pondong tak gomentas. Lah bar tak gomet tak blek. Nggih tak gomulat tak tau rugi. Lho, benjing dadi watu kok. Lho, ijek watune ngantosan iki. Ijek. Tesik niku atune. Ripo nambang. Lah sing masih niku pirang-pirang peci. Lah sing pusakane kula sing tadone jenengan niku lah dilek tiyang lor niku pitung jumat lagi kok. Lho, saestu jenenge Pak Bambang niku. Misah-misah niku. Lah jeneng di suwune
lagi angsal gitu, apa dilintoni mega pro anyar kali paling jauh terakul betul burun. Orang butuh duit abeno. Dan ini kulo kan mendet mana? Tosian. Ini kulo apa barang ini? Gue pusoko bisa menten-menten iki. Tengok pinggang niku. Pokoknya Pak Parman, nah sampean sakit ngenai paku niki. Harta kekayaan ini tak paring sama ngabe. Pokoknya kunci ini karena paku tok niku. Paku ini pesagen. Sampean ten dawane nggih sekitar nek karo 12 cm nggih, 20 cm. Niku pesagen. Niku nek-nek benda pusaka, duit segala macam kenging kula sedaya. Hmm. Bapak kena nggih tak sedakane tiang-tiang ngoten niku lha dengi napa? Mboten napa-napa Pak Man ngoten. Mboten napa-napa. Kula tanggung jawab. Lah, tapi kan barangnya barang gaib Pak Man. Lah gaib pun kula sempat tak cekel nggih mboten arek gaib, tandum-dum ke uang. Lah mas nggih wong kena kula ya tak duali kesuwen men. Tandum-dum ke nggih bangun musala kan wong ra duwe ngoten niku. Nggih. Tujuane kula niku. Lah marang tuane kula niku dimimpeni kok. Kon bacaan ndoke 7 panggang ayam nang ngene pinggir kene. Ora nggih dibidur dadi kene kok. Lho tenan iku dikepung tenan. Bacaan tenan. Lah bacaan akeh mon dienggo apa, Mak? Wis to meneng ae kuwi apa itu rezeki gede. Lah rezeki apa? Kok nerang mergawe ora entuk dhuwit, ora rezeki. Lah padha ngepung ya padha mangan enak-enak. Wong ndoke pirang-pirang. Ambung bacaan tenan niku. Tenan. Dibidui kalau setan nggih Pak Man. Setan didui. Lah to net ritualine. Pripun iki? Ditekani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa leh aku? Ya ndang kene to nangkep tayub, sampe bleh kebu. Patap sampe beli dhuwit aku neh. Lho. Lah saiki ne dhuwit nang dikene sik tanggo nangkep tayub, kok kebune tak bleh lah ke baru. Nah, tak bleh nang tayub. Tayub nang pinggir gawa diguyu tanggaku no aku. Lah kok mbok blidur ambek kene masih ambek kene dhuwit. Aku pe kurang ajar kowe aku. Wong kadal intenane panggang pitik kok. Mbok blidhe mbok untal ya aku sampe blidhe neh. Gadek apane aku. Demit elek kowe aku. Lha aku ping pira? Intenane tak kene nomer e. Sing 7320 patang nomer kowe ora tau mbok. Lha aku ora tau tombok nomer kok. Tang. Lah nomer kan larangan negara aku. Lah nek kesuwane sampean kaya dhuwit ora kan ora dilarangan negara, dhuwit negara sing duwe. Lah Mas ayo tak tuntang toko Mas, tang. Lah mbok apusi mbok nang blewet. Apa kebun nang kene to kota Ayupan nang pinggir gawan lah diguyu wong aku. Mbah Man bento kae nang gawan kae aku. Tenan iku dipethuki. Sewedang tak gelar ke kloso kok. Kulo gelar ke gelaran tak gelar. Cerita ngoten iki. Kon bancane emah kula. Lha apa aku. Lah nek benda sing kondang no gelem aku. Apa duwe nanti kae nang no, ndum-ndume tangga-tanggaku sing ora duwe-duwe niku. Nah, tidak enak. Kados tuyul ngoten niku lho, Mbak Man. Nggih. Mrik ngoten niku pripun cara kerjane iki? Tuyul niku ngoten. Pripun niki? Niki sak pengantane kula nek pernah teng Klaten. Nggih. Tuyul niku tumbas. Niki upama tuyul setunggal tumbase 100. Sewengi kerjane yo entuk 100. Ora merdi tuyul kuwi ora merdi kuwi dhuwit dulure sampean, wong tuane sampean. Wis ora merdi dhuwit sing temawon sikat-sikat ae. Nek misale sewengi niku mau asal sekawan atus. Nggih. Kiame diutang 100. Benjing kudu entuk 600. Lah iki nek tuyul 5 kan ayo. Nek 1 juta nang 5 juta. Nggih. Lah 5 juta niku melane nek tuyul niku entuk 5 juta sugih nganggur sing duwe omah. Lah tapi nggih ngoten, ora dhewe wong tuamu, ora dhewe sedulurem sikat-sikat ae. Niku tuyul. Lah tuyul nek teng mriku niku sak pengantan kula nggih. Niku sing turuweng ngono iku, sing sregep teng mriku mergawe. Nek sing Pak aku melok kowe, Pak aku melok kowe ngatur kan. Mboten purun mergawe. Tuyul gelek. Sekul ngatonku di uyoi, deker-deker. Mboten tenan. Berarti tuyul niku intine malah nek turu mawon nek purun berdamel nggih. Nah, sing turuweng niku sing mergawe. Lah nek sing melek, Pak kula nderek sampean, Pak aku melek. Alah ra gelem mergawe iku. Nakal. Tapi kados ngoten niku nggih ndak mangan tumbal sakale sing tumbas Pak Man. Tuwe kados tuyul. Oh, ngemiki lah. Oh, ngemiki. Lah kula tuyul niku kan tau nggih teng mriko kuli batu. Nggih. Ini lho, Dik, kowe ora sampe gawe, ayo tak mlaku. Lah niku tuku minyak napa kados pupuh nggih diusar mripat niku. Lah ya cah cilik-cilik kembremet ngene iki. Aku melo Pak, aku melo Pak, aku melo Pak.
Lah sing ngajak kula mandir kula niku. Nggih. Ngene lho, Dik. Sing ngono kuwi jembo anu, kowe nek gelem seturu ngene lho, kerjane pinter. Lah kowe timbang ngepruki watu, ngudhek lulu kaya panah peren iki kalau ngene iki. Aku ndek papa tok, Dik, wis. Alah, ya amat duwe kata kok sik dadi mandir te pemborong lek Pak aku. Lah ki aetok-etoke ngono. Apa? Lah nek aku ora suka ya ora patekna wis. Ora mangan ayo wis nek metu njul aku. Niku disarke street ngoten tok. Niku tuyul. Lah ngoten niku perjanjiane pripun kalih tubas niku Pak Man? Tuyul niku? Nggih. Nggih, perjanjiane nggih ngoten niku. Nek tuwa nggih mboten perlu dibalekke. Pekane perjanjiane kan janjine jenengan teng mriku. Nggih, nggih. Sampeyan nek tumbas setunggal napa kalih nggih niku. Tuyul. Lah nek gerduwo nggih dhewe. Gerduwo nggih ndlodok. Upo tumbase sampean pinten ngoten niku nggih ngoten. Grenduwe niku monggo jaga omah, kadang-kadang bojone dhewe digodho. Mungkin ngaten-ngaten ngoten niku. Kuwi grenduwe. Enten nek sadhe ngoten niku Pak Man nggih. Enten. Kulo kan pengantes sih sadhe ngoten niku. Lah kulo pernah ketemu tiang riwut walan niku tangisan. Lah enten napa le Pak Bu kok tangis? Kulo badhe tumbas grenduwe sekawan, Pak. Dalu niku tambah montor kula ninja ilang barang tak arisan niku dibablas iki tiyang. Lah jare kon jaga anu griyane kula kok tambah barang kula rampok tiyang tek. Lah ngoten kuwi sing ditumbas iki parane iki. Lah aku nek masalah niku mbega anak sampean aku njur roh. Lah kuwi modhe sing piye? Kan lucu ngoten niku. Nggih. Jan iki kados tuyul ngoten niku lho Pak Man. Kok mboten mendhet teng ngene dhuwit teng ngene bang. Nggih, bang niku wong bang niku mboten goblok kok. Pagrim pun rapet. Oh, ngoten nggih. Wis ra karo-karowan niku nek bang, mboten toyo nek bang. Lah nek demen ta iki bang, bange bangkrut. Iya nggih. Lah sampean tumo bang BRI di bang napa nek gadah kantor dhewe. Mboten ngarah. Nggih. Tetep kontrak. Mboten nenten, tetep kontrak. Sakne mungkin nek bangkrut. Nggih. Gambare pripun? Tapi nek bang mboten nenten bangkrute. Ngoten lho. Nek bang mboten nenten bangkrute. Kadang enten Pak Mantiang niku mendhet pesugihan dhuwit bali. Ngoten niku enten to mboten Pak Man? Terus niku. Enten, Mak. Kula pernah, tapi dhuwit niku kacake sak mili. Niki upama dhuwit jenengan. Nggih. Niki dhuwit mriku, kacake sak menten iki. Kacake sak strip. Niki. Niki kacake sak strip. Duit iki. Saya setu niku kaca saya strip. Dawa duit jenengan. Nek sing duwe mriku alit, nek duwe jenengan dawa. Kaca saya strip niku. Niku sampean tumbaske nggih bali. Entuk susu, ijen entuk duit jenengan. Kula pernah terjadi niku. Teng Malang niku. Ijol rokok tumbas rokok niku. Lah sak duitnya aja rokoknya lah, terus aneh kaya aja tabalannya sih gak ada toh lu ngerti aku kek gak pengen dik kek bawa tenok Pak lu tenang niku pernah niku kulo lah kulo teng ini peteknya saya malam lah diripi ini kucak main pesugihan kek wis dipetok kek pesugihannya langsung kulo beten burun tiang Surabaya niku nggih monggo belok kulo awalnya kan kulo ngaji teng mriku nggih kocok beripatin tak ideki itu kalau dijak ngerti ini kalau nggak betul buruk dingin apa? Urip pesan ngerti ini enten pembuatan Pak Man perjanjian misalnya pinten tahun ngerti sampun betul enten fungsinya malih ngerti ini enten apa betul kenapa ini? Dikasih sugihan ngerti ini loh nah sugihan ini kan kantor perjanjian ini tiap tahun ini nek sing sampan gawane sinten nggih niku keluargane sampean nggih tiap taun nggih sampean keluarga sampean didili cocok. Wis niku wis pasti target. Pasti nggih. Pasti. Wis pasti niku mesti digawa cocok. Saya setu niku. Lah nek cara mono perjanjiane jenengan niku mboten ngoten nggih mboten. Kantor perjanjiane niku. Nek masalah ngoten niku. Ini kados yotro Pak Man supados mboten dijupuki itu yo ngoten niku pripun carane iki. Nek kula simpel, Garuda padha Garuda.
Garuda podo Garuda sama taling karet. Boten ngarah tuyul wani mendhet. Pengapasane tremen niku. Lah nek sampean kaya ngilon kaya tetembe ala ya diamblasi. Lah nek Garuda podo Garuda kan wis sumpah deh. Toto rapi. Lah sampean teng BRI sampean mendhet BRI 100 juta napa 50 juta napa 20 juta. Garuda podo Garuda kabeh sir. Boten nenten rek. Kaco Garuda musuh niki niki musuh niku boten nenten. Niku kuncine. Ngoten nggih. Nggih. Saya itu niku. Mripate kula niku batuk kelilipen sakit e. Nah, ngoten niku, Pak. Mulane kula pengalaman ngoten-ngoten niku wis tanggung pengalaman lah. Apa neh dukun-dukun nek dukun abal-abal. Dan niki mau tiyang Papua niku abal-abal. Masa jare tulung kok njaluk kelonang hotel denek. Kalau kelon mbak aku wis aku. Lho mboten. Nggih nggih. Kelon mbak aku penu wis. Nah. Sampeyan nggo juga nanti ah ngono. Lah timbang sampean dijak kelon nang hotel aku. Lah ritualan kok kelon nang hotel enak. Hu aku. Lah nggih lho Pak. Niku dibujuki napa pripun kok meniku? Nggih dibujuki ditipu. Telas kathah kok. Nggih nggih. Telas kathah. Telas kathah. Dibujuki. Wong nggih alhamdulillah Pak kula nelpon jenengan mboten kenging iki wau. Padahal lagi rasa-rasan nggih. Niki terus tamu nggih gembrutu padha madang teng mriki. Ya alhamdulillah Pak. Insyaallah mungkin batal lebaran sadereng lebaran nek kula asal sangu kula tetep metu jenengan ngono. Wis katon sampean to. Kula sing nggih bojo negara Pak. Ya karena sampean Bu. Wong kula sagete kula nggih ngaten iki. Nang wonten nggih. Watah. Pokoknya rata-rata ya teng mriku nggih sing kata-kata rata-rata ya dibidhuki ngoten. Mbah terus tiyang sepuh rumiyin niku nek tiyang saged melek dalu ngoten niku kok manfaate kok atah Mbah. Nggih. Nggih. Kula kadang-kadang ngenten pernah ngono niku. Niki kula dhewe nggih kula dinyai tangga anu kula nglakoni nggih nuwun sewu. Kula nglakoni niku ngenten. Nglakoni uluk salam. Enten cara mboten mek pesugihan nuwun sewu. Cara mboten mek pesugihan enten Pak niku. Enten. Misale ngeten nggih. Pengen sampean pengen kaya? Nggih. Saged. Tapi bancaane niku Gedang Raja, jajan pasar Renep itu. Nggih. Terus iwel-iwel. Nggih. Kembang telon sak bungkus. Rokok sak pelat niku enten. Terus jenang gendul sama semer jenang gendul. Jenang tenil niku lho. Niku sak piring, jenang lemu sak piring. Niku tanduke sabdane Pandhita Ratu Tunggal Tanpa Lawan, sirahane enteng tapi abot. Entenge niku sampean aja pisah-pisah muni ganduwe. Lah sampean sadilu keinginan sampean ora setuku mobil, ora setuku apa sing dingene omah, truk. Kulo ditake gelem. Tapi mungkin nek tanggal 1 bulan, nggih. Nyawis sih jeneng gendul sak piring, rong piring. Nggih. Ibu widodari, para wali, para nabi niki penghormatane jenengan. Ku tanggal 15 bulan jeneng lemu. Ibu widodari, para wali, para nabi niki penghormatane jenengan. Disalahke teng meja ngene ku tok. Siriane upama Dik, intu yatra Dik. Orang duwe receh kok. Sampean keturutan melarat. Oh, ngoten nggih. Saya itu niku. Kula mboten jere tiyang, bojone kula pernah nglakoni. Kula siap nanduke sing ngoten niku. Jenengan siap yo aman nggih. Kula niki pun nglakoni kok. Oh, nggih. Tapi apa? Kak ora roh sampean nglakoni sak itu. Bu. Kula kan bakal mie ayam mantuk yang beling. Nggih. Jadi kalau bakal mie lho. Oh, alah. Orang di receh lho bu, masa tembi ya ini aku nangis gelu-gelu aku setahun buat sakit mangan nanti aku langsung minggat kerja ada lah aku montrang mantring cili anak-anak aku Rudi ini aku wis leh, marah tua mangga mangan sama germai mangan ya ntar aku mangan lah jadi aku ngelanang sama Omah Dewi dek mangan melok marah tua lah ini aku nanti tapi rezeki amit-amit beyuh sirik aneh pomo dijalui
Brambang tanggane sepurane entai oke enaki ijoli dhuwit. Walah ngene iki ora nyekel dhuwit blas. Ora nyekel dhuwit blas aku. Upama bakulan ngeten iki, ijol dhuwit iki lho bakul rokok toko. Walah ora enek receh. Kedae pripun Mbak Manut niku? Ora nyekel. Napa? Oh, ngoten iki. Mbah Man nyambut dhuwit sakmene sepurane ya aku. Ora nyekel dhuwit babar pisan. Awak dhek kan gak nyekeli. Nggih. Lah nemu ora duwe ya keturutan sampean. Bukti ini nek mboten percaya. Mboten enten resikune, Pak Man. Mboten enten. Lah resikune niku enteng tapi apa resikune sampean men gak duwe ya ora ditenang. Kula mung lakoni kok. Lah ngeten iki enten urung pawe bar subuh nggih. Bar subuh nggih. Nggih. Bar subuh sampean uluk salam. Kendi niku digojoki nek cara desa kendi dijokoi diseni bet. Nggih. Nah, niku terus ulo salam. Assalamualaikum salam, assalamualaikum salam. Lah tetu ngeten iki. Madhep muncul srengenge silpa mbruah, silpa mbuah, silpa mbuah, silpa mbuah, silpa mbuah niku 111. Lah aku ya Allah Gusti, Nabi Khidir kula paring ana rezeki. Niku tiap bar subuh. Niku rezekine sampean meni bertubi-tubi. Pokoknya aja ngasih pitik medun lah ngono. Tenan. Aku mboten jeri sapa-sapa kula nglakoni niku. Mboten wonten cirikane niki. Mboten nggih niki cirikane nggih niku. Si pambola pokoknya sampean tiap malam pagi jam subuh niku. Wis mboten entek nganti telat. Sil pamburuah. Niku insyaallah rezekine sampean. Ya Allah Gusti Nabi Khidir. Kula nyuwun barokah panjenengan nyuwun rezeki. Niku. Lah nek menira duwe niku njebrak anu njebrambang Dik. Ala ora dibrambang blah keturutan sampean. Nek mboten melarat mboten saged samangan nganti setahun luweh. Buktine nek mboten percaya. Niku sabda dongae mawon sabdane Pandhita Ratu Tunggal Tampolawan. Mboten kenging krungu wong. Padha kados ndamel pager griya. Ate jare kono dukun kondang. Pager omah sampeyan sampeyan mendhep pager omah mboten telanjang bohong. Bohong. Pendhem pager omah niku kudune tetep udo. Mboten kenging sasa mangan gombal. Sampean hubungan kali bojone tetep udo. Nglair anak tetep udo ra klamben. Bali nang negarane sampean nggih tetep udo. Mosok wirang gak ditutupi kain putih. Apa padha kabur sing ngubur. Ngoten lho. Niku. Nek mendem pager omah mboten utuh. Bohong. Kados lamun dik wau niku pinten Pak Man. Sing damel niku lho gagang rezeki niku lancar niku lho. Nggih niku tanggal 15. Nggih. Ya pertama nggih misale tanggal 1 bulan niku kawitan, mungkin tanggal 15 nggih kali tanggal 1 bulan niku. Niku bancane nggih mok jajan pasar nomor 7, rokok sak bungkus, kembang telon, iwel-iwel, gedang rojone rong cengkeh. Terus jenang jeblok 7 niku setunggal niku tok. Mun. Kali jenang gendul niku. Sing dongaki nggih. Nggih kok kula dhewe sing ngalami kok. Kula dongak-dongake dhewe. Misale kula berarti ku panjenengan ning wonten niku dongaki napa saged tiyang lintune? Nggih mboten saged. Dongake kula sabdane Pandhita Ratu Tunggal Tampolawan pisan dadi. Lah niku nek apa sampean muni gak duwe ya keturutan gak duwe. Ya menyalahne kula. Berarti nek enten tiyang misale badhe nglampahi slametan Pak Man nggih. Berarti kedan jenengan nggih dikene. Mungkin nek nggih tumbas ngoten enteng ragate mung pinten to. Paling gedang raja nek 12 sak sengke 12.000 paling ki 24. Lah nek jajan 500-an renop itu lagi 700. Cara kasarane. Lah terus iwal-iwal braketan cap plastik kayak digawe karo gula abang niku. Lah mengke terus jenenge niku beras gelas niki dadene 5 takir mung cukup kok. Karena kembang telon niku. Paling kok kembang telone jenengan sampean minum terus juga teng solongan. Niku rezekine sampean ngaten. Tapi siriane nggih ora duwe mboten asal. Terus niku wong masalah bancaan iki nggih. Nggih. Kedaten daleme napa misale pasrah ten jenengan mau nomor iki mboten napa-napa. Mboten masalah. Tapi mungkin sing dipetem mantuk nggih. Jenang sing jeblok pitu tok niku. Oh, niku mawon. Nggih disarep teng peloroan. Soale niku mungkin bangkete dulure sampean tuwa sing manggon teng peloroan sing jaga mbok dhewe pertimah niku.
enten awan lan saene kula sadher mung lampahi. Niku disaleke plek. Terus niku tiap tanggal 1 bulan jenengan gawe jenang gentul rong piring. Mengke nek tanggal 15 jenang lemu rong piring. Ibu widodari para wali para nabi niki penghormatan jenengan niku tok. Kula pun lakan rezekine kula niku bayuh saestu. Bertubi-tubi saestu. Nah, terus bojone kula niku ngomong muni gak duwe mangan mawon mboten saged kok cilikane Rudi niku kula. Saestu kok niku kok. Mboten guyon mboten. Lho, nek enten pengen niat ngoten niku monggo. Nggih. Sepele man. Lah timbangane mepet sugihan. Ya Pak menungso, alon ngoten niku. Kuncine aja pisan-pisan sampean muni gak duwe. Nah disirai dhewe wong ora enak. Ya muni ya sepurane ora nyekel duwe. Ngoten niku tok. Saya itu ya dibuktekne cilik setahun gedhe tahun. Sampean keinginan sampean pengen tumbah niki mboten turutan nggih. Mboten sak kena jeneng Mbah Man. Kok mboten kok kula mulung-mulung terus sumbar mboten. Soale kula niku mboten jere sinten-sinten kula nglakoni dhewe. Kula dinyek wong dididingi mripate kula kuwi nganti mati patekmu jeng ngalor kowe ganti popo. Lah niku lho. Terus kula nglakoni gawe jenang beras gelas ngoten niku tak duamel kandhal bojo wedok niku tak sintreni. Banyune kembang telon niku tak ombe kali bojone kula. Terus kembangnya tak gua selongan. Walar rezeki amit-amit. Bu, tanggal siji lho. Nggak ada jenang. Tapi kula mboten bojone kula sing mboten kuat. Ijol duit nduk, ora duwe. Ajur, Bu. Ajur iki. Tenan. Enteng tapi abot sampeyan iku. Lho. Nek mboten percaya dibuktekke, ora usah sampean tek mek pesugihan tata bengek gawano ngoten-ngoten niku percuma. Niku mboten simpel. Nggih. Mboten cuma sirikane mboten gak duwe. Niku tok. Lan sampean muni gak duwe, ya keturutan gak duwe.